Ya Allah panjenengan. Amin ya Allah, ya Rahman ya Rahim, antal jawadul halim. Ini banyak ngomong-ngomong hati ini ku jan mboten gampil. Nek ngomong bayi ini disusoni meneng. Momong kanca kae rokok wis guyang-guyu. Momong bojo blonjone rada kandel wis cekengesan. Ning nek momong ati niku mboten gampang. Hawane lara kemaki terus. Mula nggih wonten mawon wong ngapal Quran matine suul khotimah. Kosok wangsule anae gali ning matine husnul khotimah. Mergo panjen pinter le momong ati. Kula niku nek kadangkalane maos maulid dibak niku lak kaya wong apal kaya. Kula niku didukani ale guru kula. Nek maca senajan kowe apal mbok aja apalan. Kowe ndak marake atimu elek. Ndak marake atimu mundak. Ora mundak apike ning mundak kemakine. Nek maca ya. Nek onek dhewean ora apa-apa. Kowe numpak motor mabur saka Semarang nganti tekan Jakarta, kowe awet ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ora apa-apa nganti katam. Dhewean apalan, tapi nek mbek wong akeh aja. Marak ke hatimu kok malah mambu. Dan itu panjang nek soko angele le moco le momong ati. Rumiyin Mbah kula niku. Mbah Zahid, Mbah Kiai Zahid. Putranipun niku wonten kalih sing rada suarane niku sae. Sing setunggal niku Mbah Muhajir maros bu kula. Sing kaping kalih niku Mbah Sonaji paman kula niku. Tiang kalih niku diwarah dipesen kali Mbah Zaid bapak. Mbah Muhajir niku alitanipun namine Rahmat. Mat. Kowe aja melu maca dibak. Lha nek Mbah Son niku senengane tarhin karo azan, go suarane apik. Niku nggih dipesen Son. Kowe aja adzan. Mergo nek wong suarane apik, nek maca niku mesti digayak-gayake terus kemakine metu. Niku angil kok gejaba nek pancen atine wis mapan mboten napa-napa. Kaya Syekh Abdul Qadir Jilani ora ketan ngaku. Ora ketan ngendika aku iki wali. Aku iku nam IP Rasulullah gantine Rasulullah mboten napa-napa wong mboten gadah pamer kok. Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jilani niku waliullah ngendika ora ketang sepisan Gusti mboten ketung sepindah Gusti niki tiyang sing bengok-bengok teng kubur nate dugi teng pengaosan kula nyuwun paringana kawelasan langsung meneng. Ane wong pancen Syekh Abdul Qadir Jilani niku wis dandan ati. Lek dandan ati niku ngamal selawe tahun ning tengah ora-ora, ning alas ora ana wong pamer mbek sapa. Nek kowe iki awet cilik kok pamer terus nganti tuwa. Mulang iki ngamatin. Mila para rawuh jamaah sun. Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jilani ngendika, Idza sa'altumullaha fas'aluhu bi. Nek kowe nyuwun karo Gusti Allah, tawasulo karo aku. Pamer mboten. Wong atine pun mboten kada pamer. Syekh Abdul Qadir nate ditangleti, Kiai jenengan niku kok mboten semerep kula nate wonten
laler mencelok niku rahasiane nopo? Sik. Aku iki ora gopak kotoraning donya, ya ora gopak maduning akhirat. Mula ora ana laler sing kepengin mencelok ya aku. Senajan nek kotor gone lar, nek madu niku lak nggih barang suci. Nggih sae. Niku mawon mboten wonten. Wong ngomong kepengin ganjaran niku lak nggih mboten napa-napa. Nggih sae mawon. Wong niku nggih dianjurke. Tapi niki pun mboten kanggen tiyang sing makomipun sampun dumugi makom mahabbah niki mboten wonten niki. Niku mawon mboten wonten. Nila Syahdul Qadir Jilani ngendika aku iku le sesuk ning swarga ora kepengin swarga. Ya aku mung kepengin ning ngisaning pangeran wae. Sampeyan mung swarga sing dipengini sing dibayange wedak-wedoke wae. Wong sing wazawajnahu bi khurin lain. Gusti Allah niku pun janji. Wong sing ngamal saleh sesuk ya dirabekke karo wong wedok jenenge wedodari sing blalak-blalak mripate, blalak-blalak blok-blok niku matane ombo ning ora mendul. Kaya wong India niku. Matane ombo ning pantes. Nek matamu lak riyip-riyip, ning nek ana dhuwit ngiyip. Wis riyip-riyip rebes isane. Nih, belalak belok-belok mripate. Bihurin ain. Wah niku sing dibayangke ngene iku. Ngono nek didawak-dawake tekan ngendi-ngendi. Wong ning swarga niku senajan ora bisa mbedakake antara siji lan sijine ayu ndi, ning rasane beda-beda. Tapi nek wong donya niku senajan beda-beda rupane, rasane padha. Kula tak takon, enek sakwit pelem kopior, wonek sing dawa, nek sing cempluk, enek sing buleng, rasane padha ora? Apa? Pelem kopior. Sing kopior jasmu kuwi. Nek ing swarga mboten iki le bedane wong ning swarga. Dadi anggur ning swarga mboten kaya anggur teng mriki. Nek anggur teng mriki dimplok niku marake mules ning weteng. Nek kaya kula sampean niku kepingine nek ngibadah niku mesti ngangen-angen penake awake sesuk. Ila mugi-mugi mawon jamaah sedaya niki. Ya wis ora ketang sak-sake wis. Mbah piye no uger sing penting mlebu swarga Allahumma.